Aduh, panas sih, masalah. Wah. Masalah sukses ya sampean ya. Masalah entah iki lho, tanahe Wombo ya. Sik. Tak incengi. Wombo temen iki. Iku tanahku apit gawe restoran mewah. Masalah di tanah sak meni ombone ya mesti larang ya jeng ya. Iya lah, aku ku sing narano nang bojoku. Kayak no restoran mewah digawe. Delok entah pesawatnya wis teko. Ya pesawat-pesawat ane bareng. Ya semua gitu men ya sampean ya jeng ya. Masalah. Halo. Ya pa. Oh, mobilku wis teko. Ya kemarin ngene mulai ya. Ya, waalaikumsalam. Aku tak mulai sik ya. Apa aku kesusu jeng? Mobilku wis teko. Anyar minyak. Tuku mobil bareng. Iya. Temen lho. Ya wis, ya wis. Hati-hati ya jeng ya. Kono sama aku ya. Iya. Eh, seneng aku mana pasti gue wedong iki. Ya wis. Ya. Dadah. Ya. Eh, masalah suwoge jeng le ha saiki rek. Gak nyuwong kok aku iso iki engko tak golekno apa jenenge tak jaluk utang-utangan piro ta piro. Iyalah ya. Lewat dalan kene rek tak delok tanah jeng le ha. Mari kita jangan dibangun resto. Waduh iso mangan terus aku rek. Sik kok ono tulisan apa iki bocone iki? Tanah ini milikku bukan milikmu. Duduk gopeke jeng le ha ta iki lho jare gopeke dhek. Wah gak bener iki rek. Sik oh alah. Ora sida dadi wong soge. Lho. Malah jeng le. Ha. Ngene iki. Jeng. Sampeyan kok mlaku? Jarene sampeyan iku wis tuku mobil. Kene. Lho, jeng, sik guru, aku mau ya maca tanahe sampeyan jarene iku gopeke sampeyan. Dadakno nok plange duduk gopeke sampeyan. Alah iku ngono ngananku. Lho, ditulisi ngono kok. Alah jeng sampeyan iki. Jeng, tangan iki yo ancene. Kakek gelodok kurang udan. Baru tuku mobil anyar lah kok mlaku turut dalan. Alah yo. Radio 2,7 MFM.